Hai, lah, sip. Helmin di helme. Monggo nggih. Lah kok asih sah dumen sampean. Lah kok lha yo. Oleh monggo. Nggih. Monggo, Mas. Dewenya tanpa penghalang. Bapak. Sing ati ditutne ilang malah. Iyok gendi. Numpang tenar ya. Saking pundi? Saking pundi? Probolinggo, Pak. Wes. Bendungan, Pak. Raja Probolinggo. Kalipare. Ah, Bendungan Karangkates. Karangkates. Karangkates, yo. Ah. Oke, Pak. Oke, Pak. Oke, hati-hati, Yuk. Pak. Cahar ya. Oke. Monggo.
trouble. Oh. Iya le. Hai lah. Sip. Helmin dia helmin. Macet.
Monggo. Hampir saja. Jalure maut. Wah, gelimpang nih. Wes kesel ketoke. Dijak golek kopi sik ae.
Bel. Nyogane pundi? Wah. Suri ya? Sampai so. Lah tak kira aku kekeri kok. Nomburi. Paling oh. Lek. Ayo gek pinus-pinus mang. Iko mang baseman ambeke. Loh. Lho mosok Pak wis mburi malan. Dhisik ta, Mang? Dhisik. Aku karo Mas Dwi kok mburiku mang Mas Dwi. Tapi Mas Dwi njokok nganan aku njokok ngiwo. Oh. Aku ada nganan to. Heeh. Jalane aman. Heeh. Berarti kamu mburine Mas Dwi aja nih ya? Aku asli aku oleh ngerti Mas Dwi ya. Oh ngarepe malan. Mas Dwi ki ya bandene Bang Dwi. Loh, Aku tengah lorku. tengah pinus apa sadurunge munggah pinus? Tengah pinus iku Mas Dwi karo Bang Dwi nang nguriku. Oh, tengah pinus ya. Heeh. Masalahe urung munggah pinus iku aku karo Mas Dwi sian. Begitu munggah Mas Dwi nganan aku ngiwo. Berarti sik nemburi kabeh ya? Tak bahas. Hari karo Pak Sunan. Adinan go. Loh. Waduh, iki. Blokane apa? Lah iki tim kawal lho, kon ngawal Pak Sunan malah hilang piye? Ada ora Baseman? Ada. Lah aku mandek ping aku ki mandek ping pindho, sawi aku kan mandek ke kampung kono mang mandek. Heeh. Lah ono tak anteni malah mandek. Aku nemburine ono maune. Paling ono golek ari-ari Pak Sunan. Mari iki mbek ono saiki. Terus tak berak. Enggak, waktu mbak aku loh, waktu mbak aku. Monggo Mas. Mas, kula riyen nggih.
kok teman iki. Masya Allah. Oh, katamu. Loh. Oh. Tolet, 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 tolet. Lah kok malah kelimpang nang kono. Husky warna putih. Ora iso jagang. Oh.
Lagi warna putih, tuan muda. Yuk. Hancur wes. Aduh, dateng video ya gelipang kok. Kayak piye kaya ngene. Weh. Lah malah digambar banyu kaya ngene ya.